yen luntura enterane Mas, ora Assalamualaikum. salam. Piye sing apa iki? Alah isik dadilan iki Mas, tengok-tengok. Kayane kok pucet iki. Sing pundi jenengan? Iki lho ngadol obat kuat, Mas. Obat apa Mas? Obat kuat iki lho. Cocok ya nggo sampean. Kayane pucet terem iki, kurang tenaga iki. Wis to. Apa iki, Mas? Dino sewengi nggo sesukne isik jos. Iki kanggone sebulan, Mas aktife. Sampeyan pokoknya selama sebulan kuwi ngedur. Wih, ini ada tangan nih. Alah, iki wis loyo. Cocok iki nunggu sampean pokoknya bojone sampean lu tambah sayang. Alah, sampean nganggo iki ya. Sampean anu. Tambah sayang. Alah, wis pokoknya. Ya, film ya. Terus masalah duit rasa dipikirnya. Koyo wong rayoran duit raya gampang. Penting kasihate dhisik. Besok nek sampean jajal iki ketagihan. Oke? Wis ya iki ya, tatone siji ya, sak pak ya. 130 murah. Wis to. Ya. Ora lho Mas. Ya bener hati-hati apik. Masalah iki aku urip Buddha iki wis 15 tahun terus musuhe sapa? Buddha to. Bukan musuh pitik, wedhus, sapi. Ini Mas tak tukune kabeh. Tak ngusi coba sampean tak jajal piye. Ayo ini.